Nah, pesen lah mbak. Pesen apa mas? Neng apa ini? Ya neng kafe, pesen apa? Pesen apa? Neng kafe ki, kita. Lalu ya, karek we pengen pesen apa? Ya pesen miji, miji, miji ya. Ya nanti saya iyo mas, tak kira saya. Makasih loh ya. Sama-sama. Mbak Pur, bebek ke mie siji, es siji ya mbak ya? Hah? Siapnya, siap nih, mas kafet lah ya, cepet. Siap juragan, siap. A few moments later. Senane mas. Mbak Sari. Mbak. Iya, Mas. Iki mak sing gawe ki sapa mau? Rewangku gini. Ki pesen kok ngene ki maksude ki piye? Lha piye to, Ndi? Jajan tak tilikane. Lho, ya, ngapur ki mak piye to? Lah. Lah iki mak sing gawe sapa mau? Ki ngapur. Oh, alah. Ki mak esuk tak gawani. Ngapur. Resik, Mbak. Kena jajal Mbak Pur. Iki mampir ya pesenannya Mas Kapet. Di wonge. Dia kok no ya rame nak kok. Kenapa ya di wonge? Mbak Pur. Dan ini mau pesenannya Mas Kapet piye iki? Ki piye, ki pesen aku mau piye. Mau ngerti kan jenengan piye Bu? Mi siji, es siji. Heeh. Ya. Bener. Ya bener nih gak ngono kuwi. Ini gak ngono kuwi, mate we sesok tak jak ning pantai pakakno buta ijo. Lah, wae meneh. Alah. Ma, aku mamah. Wis, melu. Pakake buta ijo. Wis, wong iki pakakno matoke.